Ya. Aku ra melu-melu lho. Bapak Yanto. Mugi berkah nggih Bapak. Amin. Ayo Sak Isin. Yo. Gajah mungkur tampur saja Wonogiri.
kerja bareng bersama Iwan Apple Audio Sound System. Juragan bakso. Juga Ayo. cerah foto Ci Juragan Jantung. pone. Mas Tri matur sebadun. Ae. Ah. Joget to, Bu. Aku kok nyanyi dhewean lho. Lah kok kesel. Ayo to. Oh saura ora usah ngarep-arep HE nih. Hah. Wis dilunasi soalnya. Oh, wis lunas. Oh, wis. Iki berarti rati. Wis ora nganggo HE. Oh, Wis ora nganggo HE terus pokoknya. Sedih aku pahit iki. Enak yang lu guyok. Ya, lanjut. Rasa tresno ora saya sepi, saya tangan rasa watono kowe ra mendingan sadyan aku wong sing ora duwe iya gajah mungkin
ada Ivana Pro Audio Sound System. Juga serah foto di jantung. Bos Deli. Dia anak buah apa pengemis kabeh. Gajah mungkur lo iki.
Ivana Pro Audio Sound System, terima kasih. Juga ada serah foto di jantung, matur sembah nuwun. Nangis sakjroning atiku nalikat asmamu tega aku
banyak Bapak. Mau bersedia saya apa jok-joki ngono jenenge apa ya? Tak. Loh jangan Pak, wong saya 50 itu udah murah banget ketimbang saya 100.000 milih mana ya. Lah nggih, terima kasih Pak. Masyaallah. Mangga Pak, yuk lanjut. Kadang-kadang iki kula mingkem saestu. Jan-jane kowe neng Asik, aku sancang rian atiku sujono kowe kancan. kowe kancan karo Ya Mas, monggo yuk. Mriki loket. Solo gajah mungkur iki. Bapak mah nggak berani. dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning kawang nganti lingsir sengenge ono dene aku nunggu kowe Ini yang bos Bapak no berarti tadi aturan. Nah, nggih. Bapak lagunya apa nih? Bablasnya apa, Pak? Nggak berani ada istrinya. Ada istri pacar. Jan-jane kowe Ya. neng gelakatmu sajan umrian atiku sujono kowe karo wanita liya. Matur sembah nuwun Bapak. Ayo, bos bakso.
Ibu Arisan Sragen. Ibu monggo Bu, mau gabung sini monggo dengan senang hati. Iya. Nyambut gawe joget. Moh, Ayo lo, tahu sing nyawet sapa? joget rene lo. Ya dolan bose lungguh kok. Nyambut gawe bareng-bareng rene. Sepuh kakak tenan. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambatan
Ayo yo. Gajah Mungkur Wonogiri, Tampur Sarinya Indonesia. Mohon pemerintahan dari Juragan Ayam yang punya pasar modern BSD. Yang ngebagi sing tak pikir Bunda kesini? Bunda kesini atau kesini? Sini. Kesini Bunda? Oh kesana, kesana, kesana. Gajah Mungkur Wonogiri Ibu loh. kerja bareng bersama Ivana Pro Audio Sound System, juga serah foto si jantung Matur sembah nuwun. Balik Mas ke Dani yang punya bakso sehat Wonogiri. Diucapkan selamat malam, selamat datang. Matur suwun juragane Ayam BSD. Satu persembahan rondo teles nggih. Bapak matur sembah nuwun. Apa neh kayak model anyar gitu. Monggo, Mbak Gung, masih baik. Pak Nito.
Gajah mungkur campur tari. minta sana. Ben tak wehi. Timbang teko omah kok getun.
Suwanto. Sembah nuwun.